Bismillahirrahmanirrahim. Punya harta kecuali ada 5 hal sing tercela. Siji tulul amali, iku dawane angen-angen. Maknane tarok kubuma tegese angen-angen perkara. Yustab adu ingkang adoh apa husuluhu hasile mah. Wa khirsun lan ngungseng keinginan sing tenanan. Holibun kang cara ki kuno maknane holibun ingkang mongal maknane sing berlebihan. Dan seketika kamu sudah kaya, pasti punya keinginan kaya yang lebih. Farrohibu mongkote wong sing seneng fidunya ing dalam dunya iku malumun den baidu. Wa talibu fuduliha utahe kang goleki kelewayane dunya iku mazmun den baidu. Lawa rohbatu utahe sing keceluk seneng rohbah iku innama takhtassu. Angin pestine kekhususan apa rohbah bima klan perkara jawaza kang liwati apa mahadal hajati ing batese hajat. Lawal fudulu te kang aran fudul leluwian iku nama yutlaku mestine kamu tlakno to kaucapno apa fudul alama ing atase perkara zada kang tambah apa ma ala qadril kifayati ing atase sak kadar kecukupan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa khairakum man tarakat dunya akhirah. Laisa ora ana sapa khairukum api-api sira kabeh iku man wong taro kakang ninggal sapa man adunya ing donya lil akhirati krana akhirat. Walal akhirat talan ora wong sing ninggal akhirat lid dunya krana donya. Walakin khairukum tetapi ne utahe api-api sira kabeh kuman wong. Akhuda kang ngalap sapa man min hadi saking sisi iki wa hadi lan sisi iki. Warwi alan tinriwayatno anin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu qala satune Nabi ku dawuh nikmal mati ya tu ad-dunya. Nima iku sak bagus-bagus almatiyatu te tunggangan ad-dunya yaiku donya. Fartahiluha mongko budalono sira kabeh ha sangka donya. Tubal irtikhali mongko gawe yo alat budal sira. Ha ing donya. Tubal lih mongko nyampe napa donya kumeng sira kabeh al akhirat ing akhirat. Wa qalan dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah ad-dunya te donya ku darusidkin. Iku omah kebenaran. Liman kedhi wong sedekah kang bener sapa men ha ing donya. Wa daru najatin lan omah keselamatan. Liman kedhi wong fahima kang memahami sapa men ana saking donya. Wa daru hinanan omah kesugihan. Liman kedhi wong tasawada kang sanggu sapa men minha saking donya. Sifat berikutnya wasyukhun sadidun lan medhit sadidun kang banget. Bukhlun tegese sifat medhit wong sing kebujuk. Wa innal bilalan sak temene coba iku yak malu. Iku bekerja apa bila fi jismi ing dalam jisim ingsun kalian hale sithik-sithik. Tazawadu sangu sira kabeh lil mati maring kematian zadan ing sangu. Faqat nada mongko temen-temen nyelok-nyelok sapa almunadi wong sing nyelok-nyelok ar-rahila. Ar-rahila ayo do lunga ar-rahila ayo do lunga. Maknane irkabu tegese numpak sira kabeh markubakum ing tumpakan sira kabeh. Wasiru lan lumako sira kabeh fitorikil akhirati ing dalam dalan akhirat. Meni kula terangno dadi kula bolak-balik matur kitab niki dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani nggih sing nyarai kitab napa Bukhari nggih. Asli kitab iki bernama napa Nasaikhul Ibad alal Munabbihat alal Istidad liyaumil Ma'ad. Nah dadi terus disarai oleh Syekh Nawawi. Kula terangno secara ilmiah nggih. Terus ulama niku saalim-alime iku mesti duwe niat takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek donya entek ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jarang wong rapati ngungseng donya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat donya. Kowe iso nyumbang masjid ya nak di dhuwit, nyumbang fakir miskin yatim ya nak di dhuwit. Sehingga dawuh-dawuh yang mengkritik dunia itu butuh sarah, termasuk oleh Syekh Nawawi Banten atau oleh ulama pensarah. Supaya seimbang, mati seimbang itu ketika dunia dikritik itu dunia yang apa? Ketika akhirat dikritik itu akhirat yang apa? Akhirat lah itu kadang dikritik oleh ulama. Salahna wong istighfar terus saking wedine mati suul khotimah. Bicara kalau jadi gurune ya tak PHK tenan. Wamuk tenan.
Karena istighfar tok itu tidak solusi. Piye-piye dunia butuh pengajaran, paham ya, butuh sedekah. Terus kowe kepengin husnul khotimah mau istighfar tok wis sanate ning ndi? Ra enak medhit istighfar. Kiai alim ra mulang istighfar. Can nom-nom ra tau ngurusi masjid cukup apa? Istighfar. Mboke lara dibaro cukup istighfar. Bojone kelaparan cukup istighfar. Wah mesti tak buaya ngau di santri. Artinya makanya sampai Imam Ghazali ngendikan kowe nak maca ayat Quran ketika nerang ayat-ayat pangeran kowe eling akhirat, kowe ora bakal dadi wali. Karena kamu akan sangat egois, napa? Akan sangat egois. Dan kula nu ora seneng ana wong ameno nangis akhirat ya ora seneng. Akhirat sing ndi sebab maksudnya? Akhirat ketakutan apa akhirat golek ridane Allah? Nek kowe golek ridane Allah ya nak maca tasbih sing fase. Misalnya Allah cerita ning gade piyambak. Nggih misale Allah cerita ning gade piyambak, misale afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kowe kok ora mikir mani sing dadi wong iku sing gawe aku apa kowe? Sperma sak sel-sele sing gawe aku apa kowe? Terus kowe nuangin hak eling neraka. Pangeran yo ora seneng. Kowe tak terangno ilmu kok malah nangisi neraka. Iku kriminal itu. Akhirnya apa? Orang tidak mengenali Allah hakka ma'rifati. Orang enggak kenal Allah, kapasitas Allah kaya apa. Mau mergo terobsesi akhirat. Mengenai dari Imam Ghazali termasuk pinter setan, wong nak sholat maca Quran dilingno akhirat, akhirnya lupa ayat sing dibaca. Padahal ayat sing dibaca itu muji-muji Allah. Kowe ora peduli. Maca alhamdulillah rabbil alamin. Mestine kan ki bangga bahwa segala puji milik Allah dan Allah itu Tuhan semesta alam. Ora ana zat sekuat Allah, ndak ada selain Allah kecuali dalam kendali Allah. Enggak ada sesuatu yang di atas Allah. Mestinya hatimu kan ngono, malah ora. Gusti pokoke sementing swarga, zat rabbil alamin ora dimaknani Rahman Rahim. Wah, iku kurang ajar tenan yakin tak jamin. Nah, seperti itu enggak boleh. Artinya kita ya mulane tidak orang baik, orang yang demi akhirat ninggal dunia demi akhirat. Semuanya harus terkontrol. Urip iku kabeh li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi kabeh penjelasan ilmiah agar kamu berkesimpulan, seorang lagi semua kejadian di alam raya ini agar kamu berkesimpulan li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir bahwa Allah kuwasa wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dan Allah itu luar biasa pengetahuannya. Tapi mbek kowe mbok simpelno ya mau. Mane wong sing salat nang nangis ning akhirat iku cara dadi wali ya amatir. Muga-muga ya malah ora. Karena tadi apa ya haknya Allah itu ndak ada. Dia hanya nangisi dirinya nang mlebu swarga. Gak ono komitmene blas sampai pangeran. Itu ndak boleh seperti itu. Meskipun ya saleh dibanding wong ning dalan-dalan ya saleh. Tapi ya aja nyaingi saleh wong alim-alim. Ora kelas. Karena tadi itu masyhur itu di kitab Tadabburil Quran itu ulama-ulama ngendikan ojo geman kue demi eling akhirat meninggalkan ayat yang sedang kamu baca sementara ayat itu fiha mahamid wa fiha tasabih wa fiha takbirat sementara ayat itu ada pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Allah memaklumatkan dirinya ma indakum yanfadu wa ma inda wahibak apa wae sing mbok miliki mesti ilang sing ra bakal ilang sifate Allah atau apa-apa yang ada pada Allah. Misalnya Allah di sifat qadir, berarti selawasi Allah gitu apa? Qadir. Allah di sifat alim, selawasi Allah ya alim. Sekali sesuatu itu indah Allah, misalnya ikhlas, ya akan abadi. Ya aku rabuk pikir, aku kabeh ayat itu kesimpulannya sementing kula mlebu swarga Gusti semen. Ya jangan malaikat Jibril tersinggung. Mosok 30 juz artinya sementing kula mlebu swarga. Ya kelakuan-kelakuan itu marah ini. Jadi ya proporsional saja bakas akhirat ya terus kita minta supaya husnul khotimah. Engko nyifati Allah kowe njaluk supaya wong sing ma'rifatullah haqqa ma'rifati. Aja sampai kita mlebu ayat wa ma qadaru wa haqqa qadri. Kita tidak bisa menghormati Allah sesuai kapasitasnya Allah. Iku aja sampai. Lan kula niku rapati seneng bakas akhirat teman-teman niku rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifatiku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengin mlebu swarga. Jadi dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya.
Paham ya? Jadi kudu ke Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka, niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah siiran Imam Syafi'i, kata kula gadah Diwanul Imam Syafi'i. Oh, nu nak muji pangeran masyaallah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kula tiap badhe dilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, fa in tantakim minni falastu bi ayisin. Jadi setelah muji-muji Allah, setelah muji-muji Allah itu, laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa engkau itu zat yang pemberi nikmat dan engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, taqallabtu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nek turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasus semua. Imam Syafi'i nek turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi takolab tuh, kok orang jauh gelibakan, tapi turu gelibakan. Tapi gelibakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ngendikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula gelibakan ra iso turu Gusti mergo eling jenengan bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora ndok ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah. Waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapa. Tapi kalau wis muga-muga sepuro pangeran. Ya sepuro ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji terus fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Niku kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah iku maknane siksa. Falastu bi ayisin, kula mboten ngarah putus asa mbek rahmatin jenengan. Wa inta kholat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmatin jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roy wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Mulai fikih ke ya ora paham doh. Di Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik iso apa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik iku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang nak muji pangeran kok fasih wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga. Iku biasa. Banggune swarga ora mbok puji. Ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh banggune ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang sangat cakap ketika muji pangeran. Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Tidak bakas barang liya iku ajama iku ora pati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nganti anak kula, bojo kula niku ada 1 2 sing tak kon ngapal sairan Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora kaya kowe, ana sapa mazhab Syafi'i jebule kedunyan mazhab sing ndi? Mazhab napa? Mazhab sing ndi menapune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge pangeran ngoten.
Lakot mananta ala kolbi. Jadi lakot mananta teman-teman paring panjenengan ala kolbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian. Bi annaka nggih niku sak temene panjenengan iku dzul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenek matan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa engkau adalah Tuhan sing dzul ala yang banyak memberi nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku dzul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dzul ala. Dadi nak kowe kan gak syukur bi Allah dzul ala mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Mas Syafi'i gak dekne syukure bi Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama iku lil ma'rifat, ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Yaiku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu alam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Ya mau misalnya dunia dikritik ente-entean ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kue nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kue ngeritik dunia teman-teman masjid dibangun mbek dhuwit, madrasah mbek dhuwit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama sare-sarenya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil matiyatuat dunya. Kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik tuballighkum al-akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip. Mumpung cek urip aku tak maca tauhid, mumpung cek urip tak mulang, mumpung cek urip tak birrul walidain, mumpung cek urip tak bekti ambek ibu, mumpung cek urip tak ngitmai santri. Nah, itu namanya dunia yang dipakai alat irtikhal. Kalau dipakai alat seperti ini, ni'mal matiyatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya darusidkan liman saddaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi, seperti misalnya dunyane para wali kok Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunya ndak apa para wali iku, memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarannya hukum-hukumnya Allah. Berarti dunya bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong si tukang bodoni sauri-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup bodoni menawa iku ya darukisbin apa? Dadi intine dunya karek sing ngelola, napa karek sing ngelola. Itu namanya Sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Nah, gunane Sarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, apa? Menyeimbangkan lagi. Oh, proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani, apa-apa rawani. Nah itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut adual lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Awan andarane bojoku swarga. Iku ning gone ayat wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bisni wis jelas darani bojo swarga kan wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum sak teruse to ulai kayatuna ilan nar wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo misale ana wong Islam kok rabi wong kafir jare pangeran dawuh ulai kayatuna ilan nar kowe kok rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak mara neraka terus Allah dawuh wa yad'u ilal jannah tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah lah kawin mbek wong wedok mukminah iku wong istilahno ilal jannah. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi neng konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe kalau bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis, kadang ya koyo wali tenan. Wes adekke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Wusul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji kuncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama,
Nak ana zamud dunya ngenyek donya ya donya sing perlu dinyek yaiku donya sing mbok ngurusi syahwat apa donya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ana donya dipuji ya donya sing yutubal li hukum al akhirah sing iso nyampekno kowe. Ya kok kiai lah kadang suwantri kok agak gak nalar. Dalam banyak hal santriku gak nalar. Misalnya nak dikongkon kadang ra paham nang jenenge bocah. Tapi kadang dipuji-puji. Zaman akhir api-api wong iku santri. Lah itu kan proporsional. Semua kalimat itu pasti apa? Proporsional. Misalnya ana wong muji hafid, mau hafid itu apik ngene-ngene. Mergo sing jaga hafalane Quran iku hafid. Tapi kadang ulama yang ngritik, apa artinya hafid agak paham. Makanya kadang kenemen ora tau ngaji, mau ngapal tok. Lah kayak seperti itu kan ada apa? Proporsinya, ada apa? Ada proporsinya. Ya sudah seperti itu tugasnya sareh. Napa tugasnya sareh. Makanya ketika Sufyan Ats-Tsauri ngenyak dunyo, ambek Senawi dibenerno. Ngene lho, sakjane ora perlu dinyek kabeh. Nak posisine ngene. Lha iku jenenge sarah, napa? Jenenge napa? Sarah kados wau inna min azwajikum wa auladikum aduwal